Parah, wong Jawa ora iso krama, urip nek Jawa bagian endi tura? Iso ngitung basa Jawa ora? Setunggal, rong tunggal, telung tunggal, setunggal kalih telung setunggal kalih loro setunggal kalih telu sekawan Telu ya apa? tiga setunggal kalih tiga sekawan gangsal 6 apa? sekenem Apa sekenem? senem Apa senem? Kok iso nek senem barang lho. Kok iso nek senem lho bahasa endi iso senem barang lho. senem sekawan gangsal senem setu 6 sampai 10 ki bahasane iki agak kok panggah ngoko utawa gangsal langkung setunggal, gangsal langkung kalih ngono. oh 6 pitu 8 9 10 gangsal gangsal iki 5 ya 10 baru enek 10. dosa siji dosa loro dosa telu Apa siji terus siji? aku ngomongnya gangsal siji gangsal loro Kuwi lek 6. Gangsal langkung setunggal kuwi 6, gangsal langkung kalih kuwi 7, gangsal langkung 3 kuwi 8. oh dosa iki kancane 11 ya dosa 11 kan ngumpul 11 Lho nyapa kok ngoko 11? 11 Piye basane 11 piye? 11 Lah ya piye basane? lah ya 11 Kuwi ngoko. Promone enek. Promone enek. romone apa Ya enggak. Promo Leo. tak rupo apa toh Wis kuwi hitungan lek ra iso aku tak larai. Itu dilalai. 10 Lho. Nyapa kok merah 10 kuwi? Wong sitok ono. aku ngitung nominal Iya ta? 10 sedoso rong doso telu Apa rong dosa iki? Ngendi ana rong dosa? sedoso rong doso telung doso Ngendi ana telung dosa? kanjeng doso kene to ayo bisa jaman iki Lho kok barang dosa? iki ngomong iki lho Lah nyapa kok sedosa rong dosa? sedoso rong doso telung doso petang doso limang doso enem doso pitung doso wolung doso 9 doso 10 doso Apa? Dosa ya apa?